Hellcat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, ami kula Lukman Nusa Putra. Kula sekolah ten 29 kelas 8N. Nomor absen 21. Kula ten mriki arep nerangake tentang kitir. Dan layang kitir isine cekak atau ringkes lan ditulis ing dluwang lan kudu ditengeri. Layang niki koyok dene memorandum. Layang niki ditulis ana ing dluwang ing awujud lembaran kertas cilik. Tuladhane layang kitir yaiku note, resep dokter lan liyan-liyane. Sekian, matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.